Dadi semangat mosok elek. Mboten to? Mulane aja kadang-kadang tiang niku nggih. Salah nyeritakno. Wong kok nuruti karepe nafsu lho. Nek ora ndek nafsu ya ora ndek karep. Urip niku mboten mati. Urip niku langgeng. Nggih, urip niku langgeng. Misale ngeten. Tasih enten yo ngipi elek, yo ngipi apik. Nah, sami niki teng alam kasukman. Lah muga sing sifat sukma mboten namung manungsa mawon. Nggih. Kados makhluk-makhluk liyane jin, setan, demit niku kan sifate suk. Nek gampang cara ndi? Nek kula ngeten. Nek ajeng ngantuk, kula mertahanken nakal ngantuk niku. Mriki nggih ngomong. Kula pertahanaken kalih ngomong mriki. Kan mboten usah ngucap lahir. Napa kula ngomong suci-suci, napa ngomong rahayu-rahayu. Sing mriki mawon. Niki kanggo mertahan ngantuk. Nah, akhirnya mboten sida ngantuk. Mulane meditasi nika nggih. Enten napa-napa enten sepeda liwat ejek krungu. Tapi nek niki pun medal, ditakoni diceluk gak iso semarusan. Mergi napa roh niku pun medal saking raga wadak ngagem raga sukma, nganggo raga halus. Niki nek pun medal king raga wadak teng raga halus seger Pak Awan. Seger. Mulane nek mboten tahan nggih bablasen ngantuk. Ya, mungkin teng mriki mulane tiang ngipi, tiang turu niku tasih enten yo ngipi elek, yo ngipi apik. Nah, sami niki teng alam kasukman. Lah muga sing sifat sukma mboten namung manungsa mawon. Nggih. Kados makhluk-makhluk liyane jin, setan, demit niku kan sifate suk. Nek manungsa pun tinggal donya, tunggal saalam kali niki. Mung nggone beda-beda. Mulane teng Indraloka niki tasih ana elek, tasih ana nggih wonten apik. Ya ana susah, ana bungah. Kadang-kadang ngipit godak wong barang mlewayu bareng wis balik roh manjing raga wadak ya melok kesel melok menggos-menggos. Nggih. Lah teng niki teng Indraloka lah. Teng Indraloka niki nafsu tasik, nafsu ringkes dadi kalih apik karo elek. Nggih. Lah teng mriki niki tasik proses. Nek saged nglepasaken nafsu sing elek. Nah, mulane wong ninggal dunya niku ora kok wis ninggal dunya wis lepas wis bebas penak tenan. Kita kan nuju mrika. Mulane wiwit ngeten iki kan belajar mrika. Nek wong biyen ngarani belajar ngraga sukma jarine. Ya iki belajar ayo belajar sinau nganggo raga sukma. Teng alam kasukman. Lah teng Indraloka niki nek sampun saged nglepas nafsu sing awon kantun nafsu sing sae. Indraloka munggah teng Ariloka. Teng Ariloka niki sing diarani swarga. Nggih tasik lambaran nafsu, Pak, tapi karek nafsu sing apik niki. Kudu apa wae keturutan, arep piye wae keturutan teng Ariloka niki. Wis gak ono rasa wedi, ora ana rasa minder, gak ana rasa keciliken, wis gak ana rasa sombong lan liyane mboten enten. Sing ana ya mau apik kabeh. Mau apik kabeh. Malah wonten derek sing rawuh mriki ingane. Lah teng swarga niku nggih tasih enten senggama Bapak. Ijik. Terus pundi tak jelasno kalih kula. Nah, berarti iki sing gedhe prabote sing iki nek wong takok ning kene iki. Pancen godaan dunia apa gangguan dunia iki namung 3, Pak. Harta, tahta, asmara. Paling kuat dhewe niki asmara nih. Nah, teng Ariloka, teng swarga iki ana sanggema isih. Nah, mulai cek kudu apa wae cek keturutan. Wis gak ana rasa isin, gak ana rasa wedi. Iki swarga. Senajan ning swarga tapi swargane manungsa, Pak, iki jekan.
Lah ya urung kabeh manungsa kelar tok kene. Teng alam kasukman ki wis sing kanggo wis ora duit, wis ora materi. Ngono gene ya nek wong mati dikirimi duit. Lah nek jek butuh duit nek disangoni sing akeh. Nggih, ndek sapi didol disangokno nek dong mati nek iso nggawa. Tapi nggih mboten napa-napa wong. Ah, punlah carane dhewe-dhewe nggih. Carane dhewe-dhewe. Nek empun teng ari loka niki kantun nafsu sing apik tok. Swarga, tapi niki swargane manungsa, Pak. Nah, senasa ngoten nek niki masih beralaskan nafsu saged napa mboten? Awal napa mboten nglepas niki? Mongko niki pun teng swarga lho. Misale mane teng donya senengane rabi. Wis blak-blakan mawon nggih. Sing diumpamakno ora donya, ora pangkat derajat tapi sing diumpamakno wong senenge rabi. Bar seneng rabi kae. Teng mriki apa sing dikarepaken keturutan. Keturutan. Tapi apa ya mau iku? Nah, swarga. Mangan ngene kudu mangan ngene. Nih. Apa sing dipangan? Ya, napa nek teng donya? Mulane wonten tembang kukusing dupa kumelun. Kukus. Swarga niku kukus nama. Mulane wong meditasi niku wonten alat 3, Pak. Setunggal kembang, sekar, kembang, nomor kalih alat bakar, menyan, dupa, yeswa, sak pitunggalane. Nomor 3 parfum, minyak wangi, sak tunggalane. Nek kita badhe nuju teng ngarsane Gusti, kedah ngangge sekar. Kudu nganggo kembang. Mergi napa? Gandane puspita. Puspita niku kembang sekar. Ora ana sing sampe nyundul nang astane Gusti nek ora sing asal saka Gusti. Nek minyak wangi dupa niku mboten saged mboten sampe. Mergo niku gaweane manungsa. Sedeng manungsane dhewe ora iso tanpa dituntun nih. Sedulur sing sifat gaib, sifat suci. Niki. Jadi wis to manungsa sing duwe gelar apa mboten saged. Sedeng nabi niku lek mboten dituntun sedulure mboten saged. Mbok menawa nek teng agama darani malaikat, mbok menawa. Nabi tanpa dituntun malaikat gak iso sowan ngarsane Gusti. Wong nabi niku nggih manungsa, anake manungsa padha manungsa. Mulane kita yakin manusia di hadapan Tuhan sama. Padha mawon, ya duwe hak sing padha, duwe kewajiban sing padha. Masalah zakat alif kalian berlangsung. Zakat alif menika kan zakat pribadi. Nggih. Menika dunungipun wonten pundi, wonten rasa napa wonten pikir napa wonten ati. Ampun, matur nuwun. Lho ngeten lho. Nek duwe pitakonan jagat cilik lan jagat gede bedane. Nek jagat cilik nu pribadi nggih, jagate pribadi. Apa nuk rasa, apa nuk napa? Napa wonten pikir? Nah, ati kalih pikir ini kan organ tubuh lho, Mas. Organ tubuh wadah lah cuma nggon. Mulane wau kula sampun matur niki wau. Gusti niku kagungan gangsal. Siji daya, loro rasa, telu rupa, papat swara, 5 karsa, karep. Karep niki nafsu. Nafsu niki nggih mboten elek. Apik eleke nafsu karek sing gunakno. Nafsu niki ibaratnya tambah daya. Daya semangat. Wah, ora arep mangan ya.
dijamoni supaya apa nafsu mangan lah tambah daya. Ini semangat, daya semangat mosok elek mboten to. Mane aja kadang-kadang tiang niku anu nggih salah nyeritakno wong kok nuruti karepe nafsu lho. Nek ora ndek nafsu ya ora ndek karep. Mungkin kula jerukaken malih niki kebenaran takonane kebenaran. Nah niki Mas, jagat cilik nang ndi dununge? Nggih teng sekawan niki. Nek ampun kecakup gangsal nika gambare contone kreta siji jarane papat. Sing numpaki loro, sing siji nyekel kendali, sing siji nglepasno jemparing. Niku mboten gambar biasa niku mawi napa nggih? Sanepan. Ya, padosi. Nek saged dipadosi dhewe. Aja sampai takok nek iso. Nggono katok lagi takok. Nggih, lah. Namanya sarasian nggih ngeten niki musyawarah. Ya kudu ana tanya jawab. Nek wong diomongi tok gak oleh usul, sok kapan ngertine? Wong sinau nggih pengen ngerti. Nggih, teng mriki niki wau. Sekawan niki nek ampun kecakup, Mas. Napa gangsal niki? Mergi napa? Sekawan niki gangsal sak prabot niki. Nafsu niku prabot urip. Sobi tiyang nek nafsune godang nika, dadine ngoten niku. Nggih. Lah, mergi urip niku ngeten. Urip niku mboten mati. Urip niku langgeng. Nggih, urip niku langgeng. Misale ngeten. Lah tiap alam niku enten perbedaan. Donya nek wong Jawa ngarani jana loka. Nek kula ngarani jana loka niki priyantun Jawi Tengah ngertos biasa. Nggih. Donya alam donya alame donya. Sapa wong urip nek donya gak butuh materi. Gak butuh donya. Nggih, mboten enten. Nggih, materi niku donya. Tapi donya nggih ngoten. Kanggone ya muk ning alam donya. Di alam niku siji jana loka, indra loka, ari loka, sonya ruri. Nang donya teng jana loka niku nek ampun tinggal donya sing diarani umume wong tinggal donya wong mati. Sing mati niku mboten si urip, sing mati mok ragane. Manungsa normal mesti gadah prabot urip niku wau, nafsu niku wau. Nek teng mriki digambarno nafsu niku sekawan niku. Nggih. Watak-watak sekawan, kasantosan, kabrastan lan kekarman lan kasucian. Nek sampun tinggal donya, tinggal jana loka teng indra loka. Pisah raga sukma. Nggih, pisah raga kalih sukma. Megat ruh nika tembange nek maca cepat. Megat ruh. Ruh nggih. Lah, tinggal jana loka teng alam indra loka. Alam indra loka niki alam kasukman. Nah niki nafsu tasik. Nafsu kan sifatnya mboten wadak. Nggih. Nafsu niki sifatnya kan mboten wadak. Nggih sifat gaib. Nah niki paringane Gusti. Lah nek ampun tinggal donya teng alam kasukman niki nafsu tasik. Lah teng nafsu teng Indraloka alam kasukman lah nafsu niku nafsu apa sukma. Sukma niku nggih raga, Pak. Tapi raga halus. Mulane makhluk-makhluk lain niku kan kepengin kados manungsa. Intine nggih tangga teparo kan domeri kalih wong. Sinten tangga teparo? Mbak Jin, Mas Kodam. Niku tangga teparo nggih. Lah sak sampune teng Indraloka nafsu tasik, Pak. Nafsu ringkes dados kalih.
karek nafsu apik karo nafsu elek. Mulane nek pun teng alam kasukman nek tiang tilem nika sukma medal. Nah sing medal roh niku lho roh. Roh. Oh lho. Nek ngarani napa nggih? Roh niki. Nek cara Kristen mbok menawi niki diarani Roh Kudus napa. Nek wong Jawa ya roh suci.